Neng Pawang Mangwindah kaya ngapa? Yo Mas Gunadi, Mas Slamet, monggo. Yuk diaturke. Pawang Mangwindah, yo. Ayo buat mumpung aku apa? Iya Mas Rimbil, monggo. Gunung Lawu kebakar maliring sota dina minggu bocah mudi asih sanda balik kabar moga-moga kengane pojokan sewu Jajaria kang padha lumaku jamil sinawir karo mesem bulu kabeh tawang mangu matur nuwun. Gampang kok kuping. Kemping dah. Aku kuping. Pokoke jos Ki Dalang nggih matur sembah nuwun. Nuwun sewu menika kala wau dipun suliyi anak wedok genduk Sinta, Mas. Mugi tambah sukses, tambah laris, berkah turah. Amin. Allahumma amin. Pak Dalang. Sungkem kula Pak Ragil. Salam sungkem kagem Bos Ragil sekalian. Saha Mbak Alaila. Mbak Alaila. Sing cantike kados kula nggih Mbak Alaila. Allah. Ya. Aku mau nganggo jilbab kaya Mbak Alaila. Alaila. Ya. Mugi-mugi lancar. Amin. Perjalananipun lancar. Nggih. En garwane Maragil Mbak Laila. Laila. Heeh. Kowe Lailai. Kok Laila. Tambah laris berkah turah. Amin. Amin. Niki pun kula transfer kagem para sinden-sinden. Selamat kabeh. Nggih, 1 juta. Sumunar saya. Khusus meneh. Khusus sinden. Lho nek wong seneng berbagi ora lokak ning kebak. Ora limpah ora utah ning malah wutuh, malah kepara tambah. Ajin. Sing kok anak yatim kok urung ya. Sapa? Wis kelebu krungu kok. Wis kowe katur rombongan khusus. Ya. Nggih, matur nuwun. Ya, ngaturke apa? Ngersane swara kula mboten Mas Ragil. Mas Ragil ngersane swara kula mboten. Kok le nyara-nyara. Senengane caping gunung kok ya. Ya caping gunung jenenge kan warung jengleng kok. Ora jengleng. Taderaku lah. Iya sih ditunggoni karo dulurku tuwa saka Jatirejo Mbah Badan. Mas Danar Murdaka. Iki pokoke iki ngontapke aku nganti sesuk-esuk. Beres. Khusus. Khusus.
Matur nuwun. Pokoke iki Jengleng oje rung metu lho, Pak. Oje. jengleng. Kowe ketemu aku pisanan yo. Kuwi iki nggo banyolan nek malah mok disiki. Ora apa-apa. Sampe iki ra apa-apa hae. Aku ketemu Ipin dan Upin iki. Upin dan ke jam aku mrene wis hae sayane ketokke apa-apa ngono. Lah iya. Hae kok ketokke omah 5. Kowe ora ngerti, gareng iki rasanan, ndek iki rak mampir ning pomah. Nggih. Anu Bos, upama sesasi ngoten mawon, sesasi niku Mas Ragil niku nimbali kula ping 4 men pun iso nggo ngangsur. Pajeromu ki rong lunas ta? Lah ngopo? Nglunasi. Oh, nglunasi. Mantanmu rak jek pajero to, Pak? Isih. Pajero? Pajero toring. Waduh. Pajero toring. Merton anyar iki. Pajero panas jaba jero yang setor muring-muring. Gandeng di paring Mas Ragil wis lancar. Ayem lancar. Kurang ping 23. Walah, ora kurang amang-amang nyawa. Jak jero. Jak amang-amang kok kurang kok ping 3. Kurang ping 3 tak genepi ngono rada-rada. Nyangga mawa lho. Ya katene matur nuwun karo Pak Pardi. Pak Pardi kang kagungan kersa. Pak Pardi ki nimbali Mas Kusni. Upamane ora nimbali Mas Kusni sak rombongan. Rugi gede. Loh, kok iso ngono? Sing rugi Mas Kusni. Ora Pak Pardi. Lah ora tanggapan. Lah yo ora melu gitu. Aku ya ora katut. Nempel kamulyan. Nggih. Nek rek dawuh sak wetara lho Mas. Lah iya. Ngaturke panuwun Pak Pardi sampun paring rezeki kula sak rencang. Ngapunten ke Awan mau pentase spektakuler. Campur sari. Weh, oh iya, campur sari. Terus bintang tamune Mbak Mimin, Mbak Apri. Dan juga teman-teman Kusuma Ratri. Jenenge Kambyong. Kusuma kuwi ngarani Kembang. Ratri kuwi bengi. Dadi wong wedok sapa bengi? Mekare yen wayah wengi, wangine yen wayah wengi. Nek wayah awan brengose tukul. Kala menjenge jedul. Aku yo ngaturne pangapunten dumateng Pak Pardi. Nggih, kok ndak ngapura Bunyake awan dek mau campur sari ke Kusuma Ratri karo Abilawa. Abilawa. Ngapunten Pak. Kula mboten jagat sowan nyarengi ditimbali Pak Jokowi. Pak Jokowi presiden. Jokowi ana tanggoku. Sanggana lho. Ya wayah ngangsur. Bang plece to. Yuk, caping gunung kaya apa? Ayo, bet. Ya, jeglenge iki siji-siji. Iku hae ya metu lho Pak. Ini ya betul lho. Iki. Kowe khusus lho, Reng. Khusus. Ora oleh ganti. Khusus. Nano. Ya. Saben bengi. Jeglenge iki kono, sing ayu kan kono. Ya ora, sing enom sik ya Pak ya. Iya. Kono sik ku lagi nek kono ra mumpuni. Heeh. Degan kan enak-enak. Enom, Kowe anggur. Kok anggur? Kok anggur piye to? Orang tua. Aku lagi saiki lho Pak tegan jeli iki lho, tegan jeli iki lho. Anggur ki tak kira nek buah. Anggur ora tau ngombe. Kuwi nang air mancur. Mboten Pak Kusni kan ora tau ngombe anggur. Oh, gedang kluthuk. Malah saya. Yo, jenglenge. Lemu bengok-bengok iki. Lah jenenge nek ngoten priye sensitif apa ora sentuhane ra ya langsung jerit-jerit. Nek kaya kan wis paribasan wis ra piye-piye wis rateng jelerit. Iki dudu maksudku kaya ember. Sensitif kok ya. Lah aku wedok kok. Tenane. Ora gawe-gawe lho. Ampun, Bos. Wong wedok ora iki aku wis titen. Titene nggondi? Mlakune, Bos. Mlakune. Mlakune mau seks mbiyai putri asli. Seks. Heeh. Nek sing ora asli kluthuk. Kok kaya banyu umup ngono ta, Pak? Enek sing bendhek. Lah nek lemen ora mlaku kok kluthuk-kluthuk banyu. Coba ta, mlaku ta. Pret.
peret. Lho, peret iki maksudnya jek kenceng. Sisat. Tuwa ning jek kenyong. Jek kenyong. Kenyong. Mulai jek peret. Iya iki diarani kenyawandu iki. Kenyawandu iki buta wedok. Pokoknya aku ora apa-apa ngombe sabun sirih terus kok tak ombeni. Dadi sing rapet iki kenekku malah dadi ketemu tangga barang ra luruh-luruh. Yang memajang, monggo Mbak Mimin, Mbak Apri sih. Mbak Apri mawon, Mbak Mimin niku nggih ayu-ayu kok. Aku seneng suwe ra ketemu ya, Nduk. Alah, Sasone ning alun-alun. alon dibongkar saiki. Hari jadi kelar. Iya. Yen memajang Adeh, amung karo adeh. Jenar kuning Kaya kodhok. Ya kudu lincah ngono kita Pak, jinak-jinak ngerpati nek langsung ini ra ono tantangane. Loncatane kok malah banter sing wedok lho. Kodhok wedok ki. kene kintel kok. Apri ki rak jane nggayuh anakmu to. Heeh. Kanca sekolah to kok malah etuke bapakne. Lah ya malah etuk bapakne rak malah bonus to Pri kowe. Lah iya, malah pengalaman. Tua. Anakku bojone bidan. Ya melu seneng, Pak. Ora etuk Apri etuk bidan rak ya pas jenenge. Itu bidan. Nyambut gawe ning anu ki. Ning rumah sakit. Rumah bersalin. Oh, rumah Rumah bersalin. bersalin. Kumbah hari-hari ya. Ari-ari kok dikumbah. Ari-ari ki dipendem. Gila. Oh iya dipendem cadul ki dipendem dikumbah. Oh, berarti iki hari-harine wong loro ki ra tau dikumbah. Ngono ki didongan. Gila nih, Pak. Apa kowe kan ning omah ngemil kayak kaya usus kayak jajar hari. Mulak pentor. Sekolah dudur bagian ku hari-hari. Awakku ya WB kok lagian ya. Gak aku gila nih. Aku sing ora metu kok kowe. Merinding. Ayo Mbak Apri, mangkudang sing kagungan dalem Bapak Supardi. Lho ning nganggo disayang. Bapak kudange. Nah. Mas Pardi. Nah. Walaupun sepuh Mas mboten apa-apa. Oh, ora apa-apa. Kudangan arep teko tuwa gak masalah. Lah nek sing ngudang ki lek men apa ibu-ibu ngoten lah kula cek bocah mosok Mas. Lah iya ora apa-apa gen anu kok. Semangate kok lanjut. Ya ajar wong arep bocah. Cocok kok Pak jenenge arep mantu urung cedak ono Pak. Beri kowe iki bidang tamu apa culi kok. Wong bocah kok pola. Jadi wong nek wedok energik ta Pak, nek dadi mantumu nek kejadian lanang meneh. Ngapa? Ya bakale kan ya Lah iya. jenenge gesit ngono lho Pak. Gesit-gesit to. Rono, oh bocah polae kok. Apa ta? Lho, ngono. Ceglok semene. Purun, Pak. Tiga aji-ajani. Nyebut pangan. Kok malah gedene semono Pak? Kayak kotak sih san koyo. Citakane rusak. Ya. Tak kudange. Pak Pardi. Tak kudange Mas Pardi. Sing bagus dhewe. Sing ganteng dewe. Nah, Atang saiki ngene. intung. Tak gede-gede. Tak kempite ya wanita. Iya. Aduh, ndang lek. Kowe sisan kok ya. Aku wedi nek kualat. Kok ninggal kokoh. Ya kowe kok le. Pokoke ditirokke ya. tirokne. Tak kempite Pak Pardi. Nah ya. Tak hempite Pak Pardi. Ndi Pak Pardi ndi? Pun sari. Oh, dereng tesih wungon. Pak Pardi wong Eh, nangkap rakyat. Lah nggih. Sungkem kula, Pak. Heeh. Pisan Kasmin, anu Apri. Pripun? Tak miane. Aduh. Pun mboten metu. Ya ora apa-apa. Nek darurat tetep metu Pri kaki tak. Iki ucuk-ucuk ae senengane. Ngemik kaya Pak Pardi ya boros. Lah Pak Barat. Ya Banyu iki banyu penyemangat ora banyu liyane. boros. Nano. Ya. Kembih. Aku ki Ngapa
apa ta? Gila. Lah kok lanange kok gila. Ora apa-apa wis kulino ra gila. Lah nek anu ki terus raine ki piye ngono lho. Lah ya wis tuwek kaya ngene iki. Lah iya. Rasa dipaido. Bojoku maido kuwi. Nang mbah dipaido nang paran dipaido. Aku ki uripku ora beneran. Lah kok isaket. Bojoku wae maido aja meneh piyayi liya. Heeh. Wong tak setene kaset yang Ya. derek Mas Kusni. Lho Bu, Lek nyambut kon gawe. nyambut gawe kon ora ngerti nggon lapangan nyambut gawe bojone piye. Piye? Lek turu Suka dukane. turu angler ngerti nampa duit. Lho Bu, iki hasilnya aku nyambut gawe. Alah lah kaya ngono kok ditangkap ngono ki. Ya bener jane bener. Bener. Ya bener ta bojomu. Bojoku padahal duit ya tak kene bojoku. Mbok ya arek ngalambono sithik. Memberi semangat. Heeh. Malah Tare wangi panas perih ngono. Dadi wong nanggap kowe ki ora mergo swara ya, Mas. Lucune ya ora. Mergo mesake. Ya kok ngopeni dapurmu kuwi. Ah sekolah anak sekolah. Sak omah ora ndukung. Kandhane kok anakku turu aku percaya Gusti Allah ki adil. Oh, adil. Kudu percaya. Mesti kukuh aku arep paribasan golek pangan adol wirang. Yahane Demi keluarga. Kaya jihad nggo golek rezeki kanggo anak. Anakku ki wis mentas kabeh. Alhamdulillah. Wis kerja kabeh, Mas. Jenenge Dadi sembodo. kabeh mesti. Dek ini renang dadi mentas kok. Ya Allah. Walah. Mentas ki ndarak kemarin sumamah kabeh di omah dhewe-dhewe. Tak kira nek wis sukses nyambut gawe ngono. Kon mapan. Barenang to kuwi. Anakmu ki jarene sukses nyambut gawe do temoto kabeh. Temoto. Lah neng ndi? Anakku siji Heeh. neng proyek pelebaran sungai. Oh, kontraktor. Golek wedi. Pelebaran sungai. Pelebaran sungai. Bahasane keren. Proyek pelebaran sungai kontraktor. Sing nomor 1, nomor 2. Nomor loro neng sopir. Sopir. Iya sik oke Sopir disyukuri. Ya pahlawan lho sopir. Sopir apa? Sopir pribadi. Sopir angkong. Ora kemokmen, Bos. Wah nyoper 10 tahun ra ndek mokmen. Ra ndek SIM. Ora kemokmen. Mulane dulu-dulu kandhane. Lah rutene mung ning kandang karo ning Tegal kok ketemu. Sopir letong nimpale kok. Ya mau ajak penak letongnya enak ora. Baleni neh. Kuwi nang sore kok ati. Tak gedange Bupardi genti. Wis kok. Kudangan genti. Wis. Rampung kok. Bupardi wong. Bupardi ki ya jatahmu. Dalange ora patut dagelan rupane elek kon. Awake dhewe elek. Ya, Ngono ngetokne apa-apa. Ya. Timbang kuwi mulane anakku wedok ki dipek dalang ora itu. Lah ngapa? Gayamu. Sok yen nganti wanci ragat, Pak. Setoran arisan. Oh. Judek no ya. Bayar sekolah. arisan mung. Oh. Ya ora nek Pak Kusni. Bojo lihat lahiran ya lho. Nek mbok jaman pandemi. Bojo lihat lahiran ya ora dikasih. Pak, bojomu tak lahiran. Oh. Setelah anake brojol ngerti. Bojone nglarani arek nglairi Ning kok. jenenge lelakon. Lah, nggih. Jenenge lelakon iki pancen wajibe dilakoni. Dilakoni. Ya ndelalah. Anak ki nggawa rezeki Rezeki dhewe-dhewe. dhewe-dhewe. Anakku ya nggo rezeki dhewe. Dene nggo rezekine tanggane dunene. Anakku sing ragil iki jane wis metu ning PKU Jatinom kae gandeng aku ya pas ora gablekan. Nggih. Wis ora ning gone dulur ngene bulik aku. Nggih. Mongko wis metu ndase. Mbok tinggal. Weh? Mbok tinggal. Tinggal. Mbok metu sirah iki ora mbok tunggoni. Ya jare wis mete-mete. Terus Ya wis tak teruske pokoke sing gratis. oh. Ora mbok dongani. Dongane piye ora iso kok. Oh. Nobatke wong tenan. Lu wong bojo dagelan. Ora iso blanja mencengengesan ngono ora. Wong iki asline kalah. Kowe kalah karo Yoga. Lah kok iso? Sampan susah sosok anu ora peneran kare wong omah iso kegawa panggung.
wong iso nutupi wadi, iso nutupi kesusahan, yoga sampean lho. Lah, kok iso? Wong gerong wong loro ki. Atine susah ya keplok-keplok. Lah jatahe cen kudu keplok. Ayo bar padu karo bojo keplok-keplok. Iso nutupi to arep padha mau kepluk-keplukan. Wong damben iki dadi mantene anu dibalang suruh. Ya to. Seminggu kok balang-balangan piring. Oh. Kembang. Ada. Kalah. Aku ki kelingan kowe kalau mbok ajari nari niki lak tari. Kancane anak kula. Iya. Ngene lho Mas, kowe iki jane dadi gareng kok ora iso joget Jawa. Aku matur nuwun yo mbok warai. Iya. Ngene iki lho. Pendak siji, ndak loro, nyewu. Mendek ngene lho mendek. Kok pendak siji mendak. Kuwi ndak wong pejah. Kok le. Lah kok ngandani mendak. Mendak ki ngene mendak. Ya mendak siji, mendak loro, terus nyewu. Hitungane lho, mendak 1 2 nyewu. Ayo Ora nggo ketang 10 bar. Ada. As. Guna. Kosek arep ngopo nganggo banyolan ngono kuwi garapan. Oh iya no. Kesusu ki ya selak apa. Hiburan ki nganggo rasa. Iya nganggo rasa. Kok kemrungsung jenggrang nganggo rasa. Lho, nyambut gawe grusak-grusuk. Ngene iki aku tuh oh. Wong edan. Ngono ki dadi wis lho. Keju. Alek sing gandul. Jenenge wong nyambut gawe iki ora kena Gresula. Nggo kopeni anak bojo kok gresula ora dadi daging. Lho barene kena. Oh. Ayo ngono kuwi gatekno. Nah, khusus lho reng iki. Khusus lho iki. Khusus. Lah ya, caping gunung iki khusus lho. Khusus semangkak lho. Khusus masuk rekeninge bojomu. Gampang masuk susah keluar. Ayo posisine awal piye? Posisi. Kembang bae. Yo. Oh. Pendak ndase. Kenapa lho? Ngaco wong nyuara. Wong wis ngene arep jenenge kok mendak siji. Pendak ndase. Aku tenan iki dina iki aku seneng tenan iki. Lah ya nyambut gawe iki yo ngene iki. Timbali Pak Pardi lho. Arep gawe yo apa pringas-pringis iki. Iya dong, kudu sing tenanan lho ditanggap Pak Pardi kok. Totalitas. Heeh, tendang Wong jane kersa iki wayangane rong dina kok lakone rong kecandak kok iki saking garenge rong mantep kok. Mutung iki piye? Pak Pardi iki mongkok bombong karo sampeyan dadi wayangane rong dina. Ayo iki mah kowe khusus lho kok masak semangkak iki khusus lho. Kok nyebut. Wong dikhususan bareng kok ora. Anu le, Bot, tulung rada maju kene deh. Emang wong khusus kok. Aku tak alian. Oh. Kejutenan. Bab ganti ya. Guna. As. Jaluk ora. Ana semangkak kae ngene iki. Piye? Samar kentekan to. Heeh. Yo tak kei nyok. Lang. Ale bojone mantep iki. Kapan-kapan awakku rada rapat. Arep mendak. Kok awake ra penak. Ayo busuk ki, Min. Oh.
pacitan. Pacitan sarwi. Suarane Saimin iki apa? Saimin, Sukimin kok Saimin. Ora kejegleng ngene iki. Aku kan kepenak aduh kan padha umuran wong tuwa to. Wong tuwa arep ngopo to prayune lupute saya ringkih awake. Dila-dila greges-greges kangenan lah. Nyambut gawe iki sing sak madya wae. Ora sak kemrungsung. Kaya bocah-bocah. Kaya bocah-bocah ya. Wong tua-tua ki lucu ya. Golek ben aja megap-megap ya, Nduk. Mocireci Panas. Panas. Dan Yo, parikane nyurasa ngalembono sing kagungan dalem utawa mantene tak sumanggake. Yo dieling-eling pesundhen sing etan dhewe, Mbak Karsi. pesing ayo, pesing. Nanong. Presiden pesing. Tuku kuaci ning Boyolali. Nek Boyolali. Keluarga Pak Parti. Keluarga Pak Parti. Mugi kathah rejeki. Mugi kathah rejeki. Amin. Amin. Allahumma Amin. Nggih. Yo, Mak Cici. pendak cici. Monggo, Mbak Sri. Mbak Sri, Sriati. Tuku kendi. Tuku kendi Neng Jawa Timur. Ning Jawa Timur. Bapak Parti. Bapak Parti. Mugi panjang umur. Amin. Allah. Musike. Nadane iki ha. hae. Pone lakone hae karo Oh. Apa nek ribet arep nyanyi yatim piatu nadane apa? Nggih. Terus mlayune ning sing. Bablas golek ember. Lah kok eneng kunci kok duwe karo WC. Ya. Mbak Umi. Monggo Mbak Umi. Marikan. Umi Kasanah. Umi kalsium. Tuku panci. Tuku panci. Menyang terayu. Tuku banci. Tuku banci. Panci. Ayo. Banci tak. Mugi Pak Parti tansah manggih rahayu. Amin. Pak Parti sekeluarga. Gila nih, Cah. Oke, Mani. Tak kayak tinggalan alat sih. Apa kok ketau gedeng mentok karo aku? Geding aku, kok geding aku. Ya. Ayo, Uni, Mbak Uni. Uni. Nanong. Ana banci. Kok dijedek. Lek Sukimin. Adol wedhus. Kok senengane. Ana banci. Heeh. Cacahe 5. Muga Pak Parti bagya mulya. Amin. Amin Pak Parti. Amin. Yen bancine mboten. Duk Ya, Cinta. Cinta Niki ya. kagem warga, Pak. Nggih. monggo. Warga Warga Tragawana. Tragawana. Ya. Tuku semangka Tuku semangka ning Pasar Solo. neng Pasar Pasar Solo. Kleru. Malah semangka. Cacahe 5 apa piye ngono lho. Lucu lho malah. lah lucu. Lucu natural lho iki. Ya. Natural mau. Warga Tragawana Ya. mugi panjang yuswa. Amin. Ora apa-apa. Oh karo O. Ana ditangkap Pak Parti. Iya. Ya bengi iki.
Amin. Allah. Jenenge cerita kuwi cerita narasi. Saiki kanggo Mas Ragil semangka. Yo, Mbak Apri. Yo, eling-eling sik. Sop Pak Min. Nggih. Tuku kambil Tuku kambil. karo nyeruput es. Ya. Mugi Pak Ragil tambah sukses. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Yatim piatu Malah nasibmu. Bol, tak nyanyi lho. Dalam menghadapi. Alah mutar. Ya anu kok jak bobok lho. Aku kaget. Kaya para tuaku ya anggere tak cerdhaki arep ning sumur ku ya ngono. Ayo Mimin. Yo. Heeh. Neng Majalengka, Neng Majalengka. lanjut neng Mekah. Lanjut neng Mekah munggah haji. Mugi Mbak Diana Ya. sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. tembangnya piye keren? Kowe wae kono ra gelem ngiri. Lah aku mah gaweanmu kok aku rak gawe aku mayang karo apa. Alah tenan. Oh. Mayang tok. Heeh no. Alah ora. Lah ora piye? Gaweanmu mayang karo siji rung mbok tak. Apa? Sebutke. Apa? Maido. Gak iso. Lah aku melu kowe apa tau beneran? Apa-apa ngene kleru, ngene salah. Teko ngomah ya ora beneran meneh. Ya ora nek aku kowe percaya. Meng ora maido ki mung nggih ingi. Lah Lah wis tak jom ngoyo-yo kalah sik. anu tenan bos, aku kelalen. Manusia kan tidak lepas dari dosa dan salah. Jadi kau harus memaafkan diriku. Iya iya. Kok kowe ora merekomendasikan aku Mbak Apri anu Mas Kusni kula mboten saged mbok genduk Mimin Apri wong iya nyambut gawe ngono kuwi kok dikup dhewe. Ora dikup dhewe lho. Lah wong kok kowe. Aku dhewe keter kok kowe. Kowe iki wong sing arep nggunakne ngantek ngantri 3 tahun lho. Ha iya. Kenar nimbali Mbak Apri Lah iya saka larise. Nganti urung kelakon wonge ra enek. Tanggoku tenan. Arep ngaturi kowe. Tanggal iki sasi iki ora iso mundur meneh, mundur entek taune. Ngantek sprene dek iki jane ora lara kok ora eneng aku. Bakne yo mung gelo iso nimbali kowe. Pas gareng iki ndarep pindah alamat ngono lho, Pak. Pas gareng bengi iki lucu banget Lah ya. lucu banget regeng. Wae. Batok elae lho. Asero ngomong yang Lucu to. Wae sesuk. Apa enak. Waduh. Lah enek dongklake. Ya lanjut. Dodro lho. Wong sak capek gunung sak jam sampeyan saking dene. Ora apa-apa, ngarep 8 jam Pak Pardi ki nglenggok. Kandhani 2 dina kok Pak wayangane niku kok nggih. 2 dina ya arep bayar sapa? Ya Pak Pardi to Sembodo kok le. Sembodo Mbak Diana, Mas Hafid. Mas Hafid yo. Pak Pardi saurane wong sukses. Wong aku dhewe duwe gawe kae wayangan 7 dina 7 wong. Hebat mu. Pak Anom Suroto. Iya. Ngapunten kula mboten ngaturi jenengan. Iya ya ora apa-apa. Anu kilap kula. Oh iya. Pak Anom Suroto, Iya. Pak Purbo, Pak Sleng, Bagong Darmono, Mas Bayu, terus Juair. Lah juar ya punane kono kan traksoran kan wis kesetat. Nek wis kijak juar kan wis nyakup Pak Kusni, Pak Gangsar, Pak Kasim, to. Wis trah manjung wis kesaut ning kono. Ya bener jenengan ki dadi Klaten ya wis tetep dilibatke to. Lah iya, nggih bener niku kok. Terus 7 dina, 7 bengi kuwi. nggih. Hebat kuwi. Wes sik nonton bos. Oke. Ya mestine Pak Anom, Pak Mantep, Pak. Mung 5, Bos. Lah kok iso? Lah mung siji yo. Siji. Lah kayak layar lebar sik nonton wong 5 ya. Karo mangan kacang. Setel saiki ora jamane CD ya, Pak. YouTube. Dek ben aku tahun 2016 lah enek YouTube kuwi.
Gareng dengaran lucu men iki. Celap bae. Mbah ae lho. Jaran melu dalang kondang. Nan melune dalang jar melu Pak Antus. Pak Antus. Tenan. Anu demben. Tau melu. Ya saiki nderek putrane Pak Antus Mas Haryo, Pak Kusni. Panas udan. Udan panas. Naden ya. Wong tuwek lalen. Balen iki panas udan kemana? Duh. Unen itu kangsan. Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu kaya swara dalang kaya Pak Anom Surata bane gong le dipikul wis tau lho tukang gong iki klenek telat bos nggon aku iya lha wis saeneke gamelan sing cemawis lah ditabuk lah tiba gong kok ora dadi tutuk diusung Makah yo Mbak Apri Nano ya Dek jaman berjuang jore kelingan anak biyen tak opek wong edan apa nganti ngapok keturutan sing dikadang nate janji kalose kok neng saiki apa lah sinane nani neng gunung tak cadangi sega jaga yen mendung tak silih capek ngopo sire arep bopong ki mau piye tandane tanganane kok nyekengkeng heeh terus sire arep kok bopong arep tak junjunge malah ngeden lah ora kuat abot bos lho mek kula nuthuk bathuke Pak Gareng dadi ki wis ra cetok kaya pembalasan. wong romah-romah puter kok iso mik kok notong ndas ngene syukur Syukur bisa nyawa gunung desa dadi Bas. rejo dene ora ilang gone rock and roll yo lara awe
Dur kelingan anak-anak lanang yen tau saiki ana darene wis menang katurutan sing dikadang biyen nate ing saiki apa lali cadong teko jago yen mendung tak cilik tapi gunung apa lemes gelomen rombonganmu iki kompak piye turung karo ora bener lah kok ora bener piye golek ana lagu rock sak donya kok senggane HE lah dalah capek gunung oh yes oh tadi HE oh iya ora eneng ya ora enek yen seragenan monggo heeh wong lagu rock kok HE dalah yo iki sing dinteni Apri iki ya dinteni Mas Ragil kok ya neng gunung cadong hei sego mendung tapi gunung lah kaya sego bidu Scooby-Doo sego biju. Scooby-Doo. sego bidu iki nek lagu rock and roll ya toh Heeh. nek cara Amerika ora Michael Jackson anu kayak Inggris bos heeh oh Inggris kok Michael Jackson Heeh. lah nek Indonesia terus apa Michael Jackson lah kok Inggris heeh dan saya pementasan Jakarta Heeh. nang Indonesia ninggali kunci ninggali kunci ninggal kunci ya kunci Inggris iya ben ku bengkel wah neng apa enek Michael Jackson kok menek lah yen reokan ki umum menek Michael Jackson kok menek rejing Lah iki Michael Jackson Jawa kok jenenge sapa? Michael Jimin ah kowe kok membayar ya syukur bisa nyawang gunung desa pati dadi rejo dene ora lah kone padha hei loro apa nek omesane Pak Pardi to. Heeh. Sewengi kok apa maneh. Heeh. Ya kena sik mirsane. Iya. Iki capek gunung garapane suwuk ngene. Lah sing elep hubungannya apa karo lho yen sing bar nonton iki heeh lek yane kok ngendi nonton wayang dalangi sapa Mas Kusni ngene sapa lek Pardi heeh lagune apa Mas wangi mung neng neng neng
Mung arep pae kok kowe kok. Oh, Mutiara. Oh, maaf. Jadut. Lah dalah. Ya sian leren Pak wis rada tuwa men anak-anak. Apik lho ki mau mikir. Ya nek apik lho nyapangan lho. Lagu liyane enek ra to Pak ngono kuwi. Liyane iso to nek sing mirip ngono kuwi lho. Semangate membara-bara ngono. Oh, memacu adrenalin. Lagu kabeh ki iso diroke, mung cara anu musisine kuwi mampu apa ora. Nyepelekke. Soale iki lah di dalam pagelaran wayang kulit. Itu kan ada 2 alat musik. Apa kuwi? Pentatonis dan dinatomis. Diatonis, dinatomis. Ora nganteni wedok ngono. Pentatonis dan diatonis. Kowe iki wong enom. Ora pemain itu. Mulane kowe iki jer bojomu purik. Lah aku wong pae itu wae. Apa Bos? Ya, matur nuwun. Pak Ragil, sampun langganan Pak. Nggih. Nah. Iki mau slendro, saiki pelok gendi. Pelok bar iki. Rokok kula mang usasine rokok. Apa? Iki rokok mung pangpek pun. Duka niku sing nemu ten mriku. Nggon apa, Bud? rokok sapa iki? Duka nemu. Oh, kudu ndeke kok ya. Ora ya, Bud. Rokok gari loro kok. Berkelas kowe iki malah mung rokok kerbo. Ora apa-apa. Aku mulane baru dut tak kantongi. Lah ngopo? Lah yen nelek sak nggon-nggon. Nggih, matur nuwun. Yo, Mbak Princess. Ya, Mbak Princess. Karo Nduk Sinta. Sinta sing ndi ta? Nduk Sinta Narulita. Yo. Sinta, ya kene. Sampung wanci dalu, langsung bae ora usah dibawani. Lah sapa wis ane aku ndang ngarep rondo. Rondo ya ini rondong. Engko aku ya niki wancine rondo. Jiko jimpitan. Monggo langsung ki mawon dicampur sari ya Le ya. Nggih. Heeh. Dicampur. Dibukani orjen monggo. Miki Nyanyi nong. Mah. Dek ngetokke kuwi ta? ora iki dudutan apa. Iki nak titipan mek kok limoe amat. Mangga. Sing gedhe
lagune Cidra gonge pira, Nduk? Cidra. Heeh, 6. Didadekke Cidra iso, Mas Gun. Apa kae? Oh, gelo, heeh. Gelo. 5 kuwi neh. Ya. Siji ta padha ta? Nah, pas. Langsung gelo. Mendah baya yen langgame apa mau? Sambung Wanci Dalu bacutke lagune Gelo. Wah padha sing gongji. Yeh, matur nuwun, matur nuwun. Iki Mas Parno Talun. Tawang Mangu, Kemalang nyimak. Ya, matur nuwun iki. Ana sing ngersakake iki Mas Supri Elef Mojopuro iki njaluk lagune Satru 2. Ya, Nduk. Mumpuni karo Nduk Umi ya. Monggo. Dikentonke ya. Nggih, kula kalih Pak Digareng pamit ki Pak Digareng ngoten nggih. Sapa sing arep pamit sapa? Pak Digareng amplope rung tak wekke kok mbok men arep mulih.
kula nyun pamit kali Dik Apri. Nggih, sesar budget kok ya. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Cuk ketoprakan meneh nek ning sing nanggap. Nah. Nggih. Heeh. Mangga yuk 1 2 kaya ngopo? Oh sik. Iki lho. Kowe entuk apa kowe anu Mas Gareng, kowe entuk apa? Lho aku entuk pelenggane EAA Habib Syafi'i saking Pekalongan. Iki paringane Mas Ragil Semangka iki kanggo uga entuk kesawaban. Nggih. Ya ben lancar ben kondang. Alah. Iya. Pun nyun pamit kata lepatipun kula nyun pangapunten. Iya kana mulya. Lah ugi nyun pangapunten syarat sarana keteranganipun. Iya. Monggo 1 2